Nata Kresna lan ngendika Duh Yayi Prabu Hayuwa sungkaweng dias mulat soleh ngarinira Ki Harya Werkudara nadyan weruh yektining pangabus tingkaing Kurawa Citra
Hyang Suksmana mangadi luwih. Muga payungana marang panjenengan ingsun. Ora pangling sing dadi panduluku iki kaya anakku parang Garuda si Samba Wisnu Brata. Njanur gunung kadingaren sowanmu ana Pendhapa Dwarawati sarimbit kelawan Kakang Anoman Baya wigatining karsa maragake matura kelawan pun Rama nggercah Bagus Samba. Duh Kanjeng Rama, saderengipun ingkang putra Samba ngaturaken wigatining karsa, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sahandhap pepada paduka Kanjeng Rama Dwarawati. Ya anakku bocah bagus. Wis ndak tampa ora liwat pangestune wong tuwa tumrapa marang kulup Samba. Inggih, non sampun kula tampi kula pundi andadosaken jimat maripe. Mangkota kula bocah Bagus Samba gawe kaget beneh kelawan adat saben. Ing ngatasé sowan ana ing Dwarawati wae kok sing nglarapke Kakang Anoman eneng apa Samba? Purwa Madyawasana samendang datan karempit. Lamun ta wonten klentak-lentuning ngatur kula nyuwun lumunturing samudra pangaksami Dewaji. Prasajan kemawon ingkang putra parang Garuda pun Samba Wisnu Brata menika namung badhe nangisi paduka Kanjeng Rama. Sekawit kula sampun sowan wa ing Kendali Sada nanging awit saking ego pratikelipun wa Anoman kula kinen matur piyambak wonten ngarsanipun Rama Dewaji. Ya gagi mara coba matura Kanjeng Rama ingkang putra parang Garuda menika sampun ngancik dewasa. Sampun titi wancinipun kula menika palakrama. Mila saking menika duh Kanjeng Rama dinten sakmangke sampun wonten wanodya gegantilaning manah. Keparenga Kanjeng Rama kersa ndodhok korinipun nginang jambe suruhipun. Ngelamaraken wanita gegantilaning ati kagem ingkang putra kula pun Samba Kanjeng Rama. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara ngger Samba. Pun Rama melu bungah, pun Rama melu seneng, ya kaya ngono kuwi kekudangane wong tuwa. Lamun wancine Apalakrama, enggal Palakrama. Awit lamun jeneng sira Samba Palakrama ora wurunga bakal duweni putra kinarya nyambung sejarahmu. Sejarah Dwarawati, sejarahe parang Garuda. Mara gage matura, putri ngendi ingkang dadi gegandelaning atimu? Duh Kanjeng Rama, waleh-waleh napa? Yekta simpun boten sanes. Putri Jodipati atmajanipun Paman Werkudara nenggih Yayi Dewi Anantawati Kanjeng Rama. Adiatur-tur miturut anut sumarah mring Gusti dene sidi miwang utama ya jagat ya Dewa ya Bathara Samba Wisnu Brata ora wonten dawuh apa ora ana manodya liya sing ndok tresnani sakliyane si Anantamati. Apa jeneng sira ora kulak pawarta adol pangrungu lamun to si Anantawati kuwi wis dadi pacangane si Wilugangga anake Yayi Janaka. Inggih kula sampun mangertos Dewaji nanging naminipun mawon raos tresna. Jarene tresna niku kanugrahan saking Gusti ingkang Maha Agung. Yen manungsa nampa kanugrahan rasa tresna saka sing gawe urip, titah menika mboten saged selak. Titah menika mboten saged endo. Kula sampun mangertos bilih si Anantawati menika pacanganipun Wilugangga. Pramila kula sowan jengandika Kanjeng Rama. Kanjeng Rama menika sampun kondhang titising Sang Hyang Wisnu. Tartamtu paduka Kanjeng Rama saged damel reka daya. Supados urung dedaupanipun Anantawati dalah si Wilugangga awit sampun dados prasetya kula. Lamun ingkang putra Samba wurung daup kalian si Anantawati,
Mboten murunga kula entengaken pejah kula Rama Dewaji. Sombong. Lah kok cupet sing dadi pamikirmu Sombo? Dusinuwun, melong ngantos kula nyuwunaken dumateng Paduka Sinuwun. Awit sekawit sampun sowan dhateng Kendali Sada, matur dhateng kula nanging kula mboten saged mutusi perkawis menika. Mila sawetahipun mangsa bareng Paduka Kanjeng Sinuwun Dwarawati ana tetembungan anak polah bapa kepradah. Pancen bener Kakang Anoman, anak polah bapa kepradah nanging ditonton dhisik polahe anak mau kaya ngapa. Yen polahe anak gawe arum asmane wong tuwa wajib meradai. Ning yen polahe anak gawe kucem ora wurunga wong tuwa ora bakal mangestoni. Sombo, apa kowe ora duweni sir-siran wanita liya ngono apa piye? Lah iya to. Mbok golek wong wedok liyane. Wong wedok liyane jek akeh kok. Golek sing wis duwe pacangan iki gek sing diarep-arep apa. Nek dilabrak sing lanang piye engko? Sing perawan isih akeh. Rondo-rondo ya akeh. Mboten Paman, sekali Anantawati tetap Anantawati. Wah, repot ngene iki. Golek wis duwe pacangan. Kados pundi Rama Dewaji? Rama Dewaji sagu minangkani panyuwunan kula menapa mboten? Iya. Aku mung netepi tetembungan anak polah bapa kepradah. Pun Rama ingkang saguh nglamarake nanging yen si Anantawati tetep pilih si Wilugangga kepriye? Samba mboten badhe gelo. Ingkang baken Kanjeng Rama sampun ngupayakaken anglamar dhateng Jodipati. Ya yen pancen kaya mangkono. Pun Rama dina iki bakal lumarap ana Jodipati Kakang Anoman Yayi Setyaki lan Kakang Udawa. Kados pundi Sinuwun? Kados pundi Koko Prabu? Wonten dawuh Koko Prabu. Muga antuk pangasih saka Gusti ingkang Maha Asih. Wadyabala Ndwarawati dikepyakake melu ana Jodipati mbok menawa iki mengko ana bobol barating lelakon. Wadyabala Ndwarawati kang jumangkah kang sarta kumrembah mangestokaken dawuh Sinuwun budhal dina iki. Umreh kang bala lumares budhaling prawadya puswa warna-warna busanane sakehing prawadya abrabusana nira swarane rame umuro indo ombaing samudra. Ya.
Maju, maju. Yo, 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 yo.
ana dongeng enthik-enthik si panungkul pateh nono panunggul apa dosane dosa ngungkule sasama aja dindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan Mas miber panonku pating kalebyur durung swanggonku nggih dalem ana wanara kusika-sita tegesana kethek mula sing putih ora pengling pendhita kendali sadaya pendhita kundalini Hanuman ya Rama Dayapati pancen bener kabara nyata bali takon ana barisan segelar sepapan payunge megar kaya jamur barat tombake nyerang ape jati angaran ingkang dadi cecunduk ing laku ora pangling bocah tirta tinalangkarta marmo pancen bener sumedya laku marep menyang endi tumuju mring Jaripati ngebun-ngebun esuk ngudan-udan sore nglamar anak Werkudara ingkang patutan kawan Dewi Urangayu adine si Antasena kang wewangi Dewi Hanantawati kanggo garwa Atmajendra negara Ngastrina ya kuwi anak angger Lesmana Mandra Kumara lah banjur iki Anoman dampyak ngirit Wadyabala kanggo sikep gegamaning ayuda bakal arep menyang endi kowe Anoman sumurupa karta maremu Anoman sarimbit kelawan barisan Dwarawati uga bakal tumuju marang ana ing kasatriyan Jodipati lho kowe arep nyang Jodipati pancen bener ngapain uga bakal ya kuwi nglamar kembang Jaripati Dewi Anantawati adine Antasena kanggo sapa kanggo Atmajendra negara Dwarawati anak angger Samba Wisnu Brata edan-edanan nunggal sedya nunggal karep kowe bali yo yen isih ngeman sing dadi nyawamu yen isih Anoman kepengin nyawang soroting srengenge yen Anoman isih kepengin ngemut legining kula bali yo ora samodha karep karo kekarepane wong Astina padha-padha nglamare durung ana wangsulane ora susah ngundurke barisan Dwarawati becik ayo bareng-bareng ana ing Jodipati sapa wae sing ditampa panglamare lan sing ditolak sing dadi panglamare kudu gelem ngalah mbuh ora edep angger barisan Dwarawati ora gelem mundur isih bakal bacotake laku ana ing kasaten Jodipati babati barisan Dwarawati wela dalah nantang perkara wani karo karep temanmu entek wedine karo manene apa arep ngopo etan wedhimu cilik dur mendhek kupat kapita kaya buntute ula tapen kejero manuk brancangan tengkang kandeling kulitmu jemengling suduhanmu yen pancen kowe pendhita sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji japa mantramu umpang sutepya tatameng sati kamu aja takon dosa welman hei Buaya! Wah! Hei! Awas! Pat! Hei! Wah! Awas! Hei!
jebol jajamu kowe Anoman. Awas hei yot tanda pluntirke hi payah bayo. Awas ojo minggat. Heya wah antep tangan Manoman. Ayya wah ayo pas lo pas o e a e o a I o ai yo pas o as cep wajadamu derajat opo kowe ayya awas hei ya wah ya loh yo hei lo hei wah ya tuh hei pokok canda. Ayah kowe ayah asyo ayah ayah yo hoi munyo apa iki jane lho yo yot ya hoi yot hey yot etik hol hit hey hawasi hey out wah wah tasau hey yo wah lo wah hey ho Wet Anoman si kethek putih sowan Taman Sinta dijak mulih. Iya, Bambang Aswat Suta utama, Aswat jaran Suta anak utama apik, kuwi anake jaran sing apik, cangkemmu man. Jaran-jaran karo wong, ayo maju edan I O A I O A E O. Wah, siji loro telu ambruk gruduk mudhar kuwi derajat apa? Bentus kene. Hayya, junjung iki rasa. Hayya, wah. So iki yaki. He ho a. Yot he o a. Wo e a. Wait. Het. Ah.
iki. Ho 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 ho. Ho wey, kaya, wey yo. Yo, yo, yo. Wet. Ah! Edian angel menceklane. Hot aja mbok koceli. Ya. Wah, gorok pedang angel mentok ceklane cek penak nyekel sinden. Wet. Kowe tak telatenane wae. Pokoke angger telaten kok nak kenek dhewe. Yat! Wes yo! Wow! Wet we! Ai! Hit! Hu! Ya! Wah! Ya! Ah! Wah! Awas, hey! Barang mati tahu sandiaku jroning ati yen mati beliwang aku awet sun labuh bangsa hanjrah harum asma reki halam dadi
Anoman iki. Iya, Ratu Sindhu Jayadrata pancen bener ayo bali yo marang negara Ndwarawati. Ora bakal bali kalamun durung kasembadan kang dadi sediaku. Bosen urip. Ngemping lorong gencah pati njajal kasekten gempilu dasmu we. Hey, was, pak, lo, hey, wah, pak, lo, hey, wah, tanda, lo, bentoske, hey, hey, wah, wah, hey, wah. Mati aku. Yo a lo was ya aduh waya no no what was wait was hey wah wah ya hey wah Hiya! Hiya! Awas! Hey! Edah. Sang Baladewa Narabadi duwe Nareswara Kresna kalangkung ing tresnanira marang Sang Dyah Banon Jinewi Paman Senguri Paman kados pundi niki kok barisan Kurawa kepranggul kalian barisan Ndwarawati kula nggih mboten mangertos nggih ning manut kabar saking telik sandi negaring Astina putra Ndwarawati pun Samba Wisnubrata inggih badhe ngayonaken putri Jodipati pun Dewi Anantawati Samba bocah Parang Garuda inggih dadi niki rada abot saingane niki mungsuh anak Janaka mawon pun abot lah kok ketambahan anake Ratu Ndwarawati Paman nanging Paman Sengkuni ampun wasumelang kula pribadi ingkang badhe prapting Jodipati nembung dhateng rayi kula menawa Ragadara. Inggih. Kok kula kok radi pesimis. Nek radi kuwati jampine niki mboten jalan. Prayogi ngaten mawon, pripun carane tekan Jodipati luwih dhisik tinimbang liya-liyane. Satemah si Anantawati saged kaboyong mapan wonten Ngastina. Nggih, prayogi nggih mekaten. Semoga nekuk penjalin ampun golek perkara karo wong-wong Ndwarawati wan.
Sikra tandang risang bayu siwiri tunggul manembah ori tunggul manembah angler boyo kuntap wah dadi iki cekak cukupi kabeh tekan Jodipati arep nglamar anakku Anantawati lakar kasinggihan duh Kakang Mas ingkang rayi Madukara badhe ngindahaken tembung gandeng wilu gangga dalah Anantawati sampun gandeng lami kula jinejer dados Sudarma badhe anglamaraken ingkang putra duk kepengker paduka Kakang Mas ingkang dumugi wonten ing Madukara nglamar putra kula Manowati kagem ingkang putra pun Antasena sakmenika critanipun dipun walik kula ingkang lamar dumugi Jodipati pun Kakang uga mangkono Dimas pun Kakang kraya-raya Ndarawati tekan Jodipati mung bakal ngebun-ngebun ngesuk ngudan-ngudan sore ngelamar putramu putri si Anantawati bisa kajatu krami kelawan anakku bocah parang Garuda Samba Wisnubrata pun Kakang Mandura wakil Sawanegara Ngastina Yayi minangka wakile Kyai Prabu Duryudana pun Kakang ngarsa ndodhok koringinang jambe kelawan suruhe anakmu si Anantawati kanggo putra Ngastina si Lesmana Mandra Kumara siadi aja kuwatir siadi aja kuwatir Anantawati yen kasembadan dhaup kelawan Lesmana Mandra Kumara ora bakal tiba ning parang curi nanging malah tuwiba ana ing kasur babut dasare si Lesmana kuwi calon ratu Ngastina kang besuke bakal kaju menengake dadi Nalendra iya Werku Dara bakal mutusi amrih adile kaya mangkene gandeng Werku Dara kepengin duweni mantu kang kandel njaba jerone mula calon mantuku kudu didu kasektene sapa sing unggul ya kuwi dhewe mantune Werku Dara bocah parang Garuda kowe samba kowe ngalah ora bakal aku ngalah yen perkara iki sedumuk bathuk senyari bumi nadyan amung sedumuk ambane bathuk sengadyan amung sak nyari jembare bumi bakal totoi pati tak keramasi epe-epe bangsa telewe yo ladalah yo ngalah ala toblas anak anggir Lesmana dadi gotongan duh titenono sapa wae sing dadi calon bojone Anantawati
calone ra bakal slamet kowe. Sengkuni bakal ngungkih 1000 cara kanggo ngogak-ngogak katentreman daupe penganten. Kula badhe kasembadan nyaketi gegayuhan kula Kanjeng Rama. Iya. Nanging kowe aja sumbar mengko mundhak aber. Mungsuhmu sak banjure luwih abot sombo. Lho, mangsa kula sinten? Bambang Wilugangga anak Janaka. Ora kok ateges pun Rama ngentengke jeneng sira Samba ning yen musuhe anak Janaka Samba bisa ngalahke bebasan geraji angin ngukir langit. Waduh, kula nyuwun pengayoman Kanjeng Rama, aja kuwatir. Tak cundhuki kembang Wijaya Kusuma, Samba ora bakal ngrasake lara lan ora bisa tumekaning pati. Matur nuwun Kanjeng Rama. Weh lah dalah. Weh lah kok ngono mainmu Ratu Ndorowati kowe. Kowe ngalalne 1000 cara sing penting kasembadan apa sing dadi karepmu? Aku Masih Anantawati ora bakal meneng nyawa lelakon iki. Dadi atur Kanjeng Rama Werkudara iki. Wikra cancut gemegut ngembat watang raboso mungsu pangkep jojokan barang bau saya hakti Wilugangga Kakang Mas Samba kados pundi sisih narasa paseduluran ing blabar kawajanget cenencang kene papane wong sayembara kowe karo aku kudu dadi mungsuh. Sapa sing unggul ya kuwi kang ngukup Anantawati. Wilugangga mboten badhe mundur sejangkah. Lena dadi kondo we. Pancabaya nanggih dian kakalih tanding yuda haneng yo hangabarkan sutirane kang samya magus puput satri yopan
campur ing matya tanon Jayan kanuragan kasantikan Joko mantra wis kanthi prawira jayeng Bani jemparing kowe. Jiwa manjing Kang sayati bakas waso akhire jiwa manjing Bima wang-wang gunta kumpul patang gedhe sayang gongkara Gadani Rama Batmabit ing Antasena mlayu-mlayu gawe kaget ana apa Ngaturi ketiwasan Wak iki mau Kang Mas Samba wis bisa ngalahke putra Ngastina nanging bareng mungsuh tanding kelawan adiku Wilugangga Kang Mas Samba dicundhuki kembang Wijaya Kusuma karo Wandawati. Malah iki mau si Wilugangga ditibani jemparing nganti kendang kapracondang mbuh urip mbuh mati. Paman Janaka nganti keplantrang nututi kendange Wilugangga iki kepriye Pak Prabu Kresna nganggo cara sing banget curika. Antasena piye? Mara gagi tututana playune pamanmu Janaka kanen bali ana Jodipati aja banget nguwatirake kendange si Wilugangga Werkudara duwe cara dhewe kanggo ngrampungke perkara iku ya Pak tututane playune paman Janaka Pak Sena Glitheng Kresna kakangku kepiye Samba kang kuwawa menangke sayembara iki bisa ngalahke calon saka Ngastina lan calon saka Madukara syarate kurang siji piye syarate kurang siji lho apa maneh sing kudu diwujuti Samba kasembadan Arabi karo anakku Anantawati kalamun bisa ngupadi wujude kembang kang jenenge kembang Slaga Rahina Kuduping Wengi
sangsaya dalwararas abyor kang lintang kumedhap Desunyo tengah wengi lumrang gandhaning puspita karengyaning pudyanira Sang Dwijawara ambrengeng lir swaraning madu brangta manung sungsarining gembang pancine wus madya ratri dereng wonten ingkang cinarita amung Sang Hyang Candra ingkang jumedhul saking arsa madangi jagat dupi tatasing kamantian diwasaning Hyang Arka yekti wus wancine gara-gara mijil tirta kencana rasa sedina kaya setahun Rana rene kaya bakti iya Rina bakti tanti saburu Ambong tansah pikir kesiramu Bebayanganmu Katone netra Sembulane iku mung rasa kangenku Kangen
Selamat pagi, Mas Gareng. Pagi Dik Petro. Pagi, Gong. Pagi, Mas. Yo. Wah, luar biasa. Kangen. Iya. Wajibe kangen kuwi tambane ora ana liya kejaba mung ketemu. Nek watuk tambane yo wedang anget karo obat. Nek kesel ya tambane leren. Nek kangen kuwi lah. Nika wajibe ketemu. Ngono ya ayo. Luar biasa. Ini masih dalam sik. Dalam rangka adicara tasyakuran pernikahan ngono yo. Putri pertama Bapak Solikin Kang Sarto Ibu Mariyati awake dhewe bot-bote ngemban dawuh saking keluarga besar Bapak Solikin Kang Sarto Ibu Mariyati ingkang mijil saking Dungingas Tegalrejo Kecamatan Rejo Tangan Kadipaten Tulungagung ngono yo. Lho nggih punika ingkang dipun didhawuhaken Mbak Yu kula Mbak Titik Helen Nur Safitri kalian Mas Bahauden Abror ya matur nuwun kagem keluarga besar Bapak Solikin Kang Sarto Ibu Mariyati ingkang sampun paring kapitadosan dumateng kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata ingkang mijil saking Kota Angin Kadipaten Nganjuk klungsu-klungsu meludu akeh kekurangane tinimbang keluwihane. Yes, nggo cegah lek ya, Tru. Ayo, timbang nonton kiri kerah. Ya, wis bakune ngene. Ayo. Luar biasa. Pengasih. Kendoni sik suasanane. Mbak Ririn. Ayo. Dalem. Nggih. Dereng ngantuk to Mbak Yu. Dereng. Menika giyayeng rencane. Ayo. Niki pertama niki nggih dari Astabrata. Iya. Mangke menawi wonten kanca-kanca pengarawit Astabrata ingkang nakal panjenengan laporne kalian kula. Siap. Napa enten ingkang nakal? Lah nggih mbok menawi. Oh, mbok menawi. Oh, kathah. Mbok menawi. Sanes dalange nggih. Oh, punjere. Ayo. Dikendoni dhisik ujung. Ya, sepira? Uler kambang pengasih. Ya. Nah, ujung ceri. Ayo. Kula cakepan sing niku dereng saged lho, Mas. Sak saged panjenengan sing penting ikhlas kula pun marem. Ya. Wong iki napa? Kula sagede namung becik apa niku? Ayo, niku nggih sae niku. Iya. Sing penting becik niku nggih sae. Penting aja kucup. Kucuba melempar. Ayo. Iya. Iya. Wah, jan Astabrata ki multi talent, prai ngrebab dadi musisi. Lah niku sing ngedram niku nek musike mboten komplit ngrebab, Mbak. Gandeng niki teng Tulungagung, jangkep terus niku tak golekne pengrebab liya wae. Aku tak ngedram, dapuk musisi. Yo. Dan luar biasa. Panggahane ya gawe jam-jaman. Ayo no ngedram kok iya. Monggo Mbak Yu. Bismillahirrahmanirrahim. Ilah.